kitab kami. Nomor itu disebutkan tujuan Syekh Ibnu Athaillah arang kitab kami ini bertujuan memberi nasihat dumateng murid lan ngajak lan paring cara memberikan cara untuk mencapai makom ma'rifat. Ingkang ngandhap niku merupakan dawuhe Syekh Ibnu Athaillah yang awal min alamatil i'timadi alal amali, sebagian dari tanda seseorang bersandar kepada amal ay amalil jawarihi, ingkang dimaksud amal temriki nggih punika amal anggota badan. Terus misal min sholawatin wa adkarin, terus misal salat lan zikir wa khairiha lan salendunipun ingkang pokok ingkang amal ingkang berhubungan dengan anggota badan. Lan tiyang ingkang bersandar dumateng amal niku terbagi menjadi kalih, jadi dua. Nggih punika al-ubadu. Nggih punika al-ubadu tiyang ingkang ahli ibadah lan wal muriduna lan tiyang ingkang ngarepaken Allah. Ingkang awal nggih punika tetanggenan bersandar kepada amalnya karena ingin masuk surga dan bersenang-senang menikmati napa ingkang wonten ing surga. Lan terhindar dugi siksanipun Allah. Dadosipun tiyang niku ahli ibadah bersikeras menjalankan ibadah keranten pengen mlebet surga lan terhindar dugi siksanipun Allah. Yang ningali dugi keterangan Al-Qur'an mengenai kenikmatan-kenikmatan ingkang wonten ing surga niku pasti eco. Salah setunggalipun nggih punika teng surga niki mboten nate kesel. Eco mboten nate kesel. Maniku hidupe niki selalu bahagia. Mboten nate susah. Wonten niku memakai perhiasan yang berupa gelang. Niku wonten keterangan tentang surat-surat Al-Qur'an. Wonten malih ingkang menyatakan memakai pakaian dari kain sutra. Lan wonten malih hadis ingkang menyatakan yen teng surga niku dilayani bidadari. Dan terusipun kita pengantos ibadah kelantan mengharapkan surga. Kelantan mengharapkan surga. Bersikeras beribadah, kemudian bersandar kepada amalnya karena mengharapkan surga. Keranten amal ingkang ditampi kalian Allah niku merupakan amal ingkang ikhlas. Yen tiyang niku berkeinginan menuju surga, berkeinginan ibadah keranten mengharapkan surga. Surga itu kan tempat ingkang eco-eco ya. Lan sesuatu ingkang tingkah laku ingkang bertujuan untuk mencapai kepuasan atau kesenangan niku singgaraken khotir nafsu. Singgaraken nafsu. Khotir kan wonten sekawan. Khotir syaiton, khotir nafsu, khotir malaki, khotir robani. Khotir nafsu nggih punika khotir ingkang ajak-ajak khotir syaiton nggih punika tiyang khotir ingkang ajak-ajak bangkang kelawan aturanipun Allah. Khotir nafsu ajak-ajak mencari kepuasan dan niki. Ajak-ajak mencari kepuasan, ajak-ajak mencari kesenangan. Khotir malaki ajak-ajak taat. Yang khotir robani ajak-ajak taat lan ikhlas. Khotir ingkang wajib kita hindari nggih punika khotir ingkang kados khotir syaiton lan khotir nafsu. Karena niku saged merusak manahipun kita. Teng Al-Qur'an niku khotir nafsu niku merupakan dijelaskan merupakan sebuah anjing. Lan ati niku sing pertemuan kala wingi dijelaskan yen ati niku merupakan Baitullah. Dadosipun boten pantes seseorang
ngembala anjing niku kan Baitullah takutanipun Allah. Lan wonten penjelasan tentang arti tasawuf dugi seorang ingkang gadhahi nami Syekh Al-Junaid Al-Baghdadi ingkang dikenal sebagai bapak modern tasawuf. Beliau nggak ada pengertian tentang tasawuf niki, yang tasawuf niku merupakan suatu hubungan dengan Allah tanpa perantara. Beliau berpendapat ngaten. Ingkang selanjutnya punika tiyang ingkang tasawuf niku merupakan suatu tindakan ingkang mengekang tindakan-tindakan yang seperti binatang. Tindakan seperti binatang itu napa nggih punika nuruti nafsu. Dadosipun tiyang ingkang nuruti nafsu niku berarti dereng melampaui napa maknane kaya tasawuf ingkang saterusé. Ditinggal dugi Al-Quran pindah yen siksa nipun Allah niki memang ten neraka niki sisanipun Allah niki memang sangat berat. Nggih pantes yang pengen sekitar begini niku nggih pantes, tapi nggih perlu diingat wau yen keinginan untuk mencapai suatu kesenangan itu merupakan nafsu ingkang wajib kita hindari. Ingkang selanjutipun bagian golongan yang kedua niku tiyang ingkang ibadah, tiyang ingkang besadar dumateng amalipun keranten tiyang niku mengharapkan usul dumateng Allah. Tiyang usul niku merupakan karuniaipun Allah. Senes dinilai dugi kata kedike suatu amal ibadah kita. Allah membukakan pintu ma'rifat seseorang itu senes keranten amal usahanipun amal kata kadar dugi amalipun senes, tapi kelawan beremploy ati dumateng Allah. DPD seseorang dumateng Allah niku ingkang faktor acuan Allah ingkang damel mbukaaken pintu ma'rifat bagi seseorang, bagi hambanya. Lan golongan kekalih niki golongan ingkang nomor kali ini selain gak ada keinginan niku nggih punika gak ada keinginan bekas fil astari dan terbukanya tutup-tutup dari hati, alif qulubi dari hati. Yang ini pengen terbukanya tabir-tabir hati ingkang menutupi atinipun sehingga saged nyumerepi ilmu rahasia. Kados ilmu rahasia napa ilmu ingkang namung orang-orang tertentu mawon ingkang semerap. Kados ilmu ayat-ayat mutasyabihat. Ini kan namung Allah lan yang tertentu ingkang semerap takwilipun. Kados rasane usul, kados wat-wat yang ingkang pokok ingkang orang-orang tertentu mawon sing mengetahui itu. Lan yang ini pengen wa usulil ahwalil qaimati biha, pengen hasil piro-piro tingkah kan jejeg dari hatinya, dengan hatinya. Ingin tingkah laku yang istiqomah dalam hati niku berhasil. Istiqomah dalam hati ini, tingkah laku istiqomah dalam hati ini katanya apa? Terus ya kan sering ngendikan yen zikir niku kalian disertai kalian maos Allahumma ighfir dan mana. Allahumma ighfir dan mana niku yen di istiqomahkan niku saged dados tingkah laku. Yen terus Krisna niku akhlak. Lah tingkah laku hati ingkang terus istighfar dumateng Allah niki saged ndadosaken tiyang niku usul dumateng Allah. Nah, tiyang niki pengen ubat niki tiyang ahli ibadah niki besadar dumateng amalipun pengen ingkang harus ngaten, pengen tingkah laku yang istiqomah di dalam hatinya itu cepat-cepat berhasil.
Lan selanjutipun wal mukasafati wal asmari ini ingkang kados wau ilmu rahasia. Terus yang apa tiang golongan kalian ini, golongan yang kados mekaten iki yang apa? Kila huma utawi karune al awalun wal akhirun iku matmumun diwodo. Ingkang kados kali mekaten iki nggih punika tiyang ingkang kados mekaten iki nggih punika matmumun diwodo tercela. Terusipun Allah mboten reman dumateng tiyang ingkang kados mekaten. Terus kok saged timbul perkawis ingkang kados mekaten keranten dijelaskan teng mriku wa nasiun min yatin nafsi wa nisyatil a'mali ilaiha. Seseorang itu saged timbul kados mekaten niku karena pandangan nafsu dan menganggap bahwa amal ibadahipun niku usaha-usaha amal niku keranten usahanipun kiyambak senes semata-mata karunianipun Allah. Sehingga keranten tiang niku nganggap yang niku merupakan hasil usahanipun kiyambak senes keranten karunianipun Allah, sehingga yang niku merasa berhak mendapatkan nopo ingkang sampun dijanjeni Allah. Yang melampaui kebagusan asal juga diselamatkan dugi neraka. Dan tingkah laku istiqomah, tingkah laku hati ingkang istiqomah saged usul. Niku tiang-tiang ingkang ngaten niku disebabkan keranten memandang bahwa amal ibadah niku keranten usahanipun kiyambak nes karenanipun Allah. Tiang yang kados ngaten niki supe kalian la ilaha illallah, bahwa tiada Tuhan selain Allah. Tiada Tuhan selain Allah berarti tiada tempat bersandar dan tiada tempat berharap dan tiada tempat meminta pertolongan selain Allah. Dadosipun ingkang tiyang yen tiyang niku saestu memegang saestu dumateng lafaz la ilaha illallah, tiada tempat bersandar selain Allah, tiada Tuhan selain Allah. Tiyang niki boten kita bersandar dumateng Allah. Tiyang niku tiyang boten kita bersandar dumateng amalipun. Yen kita mau boten nangsal bersandar dumateng berhala, matahari, waktu lan sak litu-litunipun kita boten nangsal bersandar dumateng amal usahanipun kita. Karena niku merupakan syirik. Yang kados ngaten nggih sudah kalian la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bahwa tiada kekuatan untuk berbuat kebaikan dan tiada daya untuk menghindari suatu keburukan kecuali atas izin Allah. Yang niku supe kalian lafaz niku. Pengertian niku bahwa semua niki keranten pertolonganipun Allah, keranten saizine Allah. Tiyang ingkang bersandar dumateng amalipun niku berarti lupa dumateng karunianipun Allah. Yen sampun kados mekaten tiyang niku saged timbul rasa ujug. Keranten iku lho aku wis, iku hasil usahaku. Sehingga tiyang niku saged ujug, keranten supe dumateng karunianipun Allah. Lan saged timbul sifat-sifat Allah lan lindunipun. Terus sombong lan saged lindunipun. Tiyang ingkang kados mekaten iki niru sifate koron. Koron niku kan sugih, tapi niku koron niku mengakui bahwa kayanya ini karena usahanya. Boten mengakui kekayaan yang ada dumateng dirinya niku keranten karunianipun Allah, keranten pemberianipun Allah. Tiyang ingkang sombong kados kula niki. Tiyang yang sombong kados kula niki kados tiyang ingkang kados wonten yen kula ibarataken ini kados semut lan manungsa. Wonten semut keliaran gitu. Wonten semut keliaran keranten kita saatan kita paringi gendis, kita beritakan gendis saibrit. Kalau kita paringaken dumateng semut iki. Diteduh kalian semut.
Saat sampun diterdo kantun beberapa biji, kantun beberapa butir. Semut niku ngoro dumateng kita lan niat maringaken gendis niku sisa ingkang kantun beberapa biji niku dumateng kita. Bos, iki bos, tak kei hadiah. Kuyo wis yo tak terima. Sasampunipun semut niku maringi hadiah dumateng kita, semut iki merasa ujug. Aku cedhak di bosku. Wis tak kei gula. Wis tak kei gula kena gawe ngopi-ngopi sembarang kali. Padahal gula niki gendis niki bagi kita niki kan namung keng damu apa sih? Damu kopi bukan kenging. Damu dielek ya bukan kraos. Tapi sekarang gendis sama teman semua niki bangga. Padahal gendis niku nggih teparingi kita paringi. Tapi semua niku buaya metehek yen anggap gendis niku napa nggih? Gadane DE. Padahal kan supe awalnya niku pemberiannya kita. Yang sombong, yang sugih sombong awane mboten neco diwasaken. Napa malih tiyang ingkang miskin sombong malih. Mboten neco. Terus yen kados ngaten iki, yen kados ngaten niku salah, terus kita kados napa ingkang salah niki. Nggih punika kados amal alibuna niku, kados anapun utawi Mas Arif fala yauna bi anfusihim. Ora ningali wong kang arif di anfusihim maring awak dhewe ne. Sean ing suwi-wiji hatta ya tamidu sehingga tetanggenan sapa wong kang arif alaihi ing atase amal. Kalau sahiduna balik nyekseni sapa wong kang arif anal fa'ila ing sak temene pira-pira kang ing sak temene penggawe al-haqiqiyah yang hakiki itu huwa utawi fa'il iku Allah Gusti Allah. Yang arif niku menganggap bahwa yang menggerakkan perbuatannya niku merupakan Allah. Berkeyakinan bahwa ingkang menggerakkan sedanten perbuatanipun niku Allah. Lan menganggap dirinya niku sebagai sarana perbuatan Allah. Terusipun yang arif niki menganggap kados dhewe niki ibarat wayang ingkang didamel dolinan dalang. Terusipun sak kersa dalange mboten nganggap yen dhewe saged kencak-kencak niku keranten usahanipun piyambak. Dhewe menyadari betul yen saged kencak-kencak niku keranten dilakukan dalam. Kados misale kapas niku teng banyu. Kapas boten kinten saged obah tanpa wonten arus. Kapas boten kinten saged obah tanpa wonten arus. Menyadari betul bahwa semua tingkah laku saged nglampahi ibadah niku keranten karuniaipun Allah. Sehingga keranten kita saged ibadah keranten karuniaipun Allah niki kita seharusnya wajib bersyukur. Senes malah sombong. Senes malah sombong ora bersandar dumateng amalipun niku. Kados yen kita nuntun niku kados Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim saged mendapatkan istananya Ratu Bilqis. Niku beliau mboten sombong. Beliau malah sanjang ada min fadli rabbi liyabluwani askuru am akfuru. Ini merupakan suatu pemberian dari Tuhanku untuk mengujiku apakah aku bersyukur ataukah aku kufur. Aku berterima kasih ataukah aku lupa kepada pemberian Allah. Ingkang wajib itu, ingkang harus kita contoh nih sifat-sifat yang harus kita miliki. Jika menyadari betul bahwa sesuatu apapun, suatu nikmat itu merupakan karunia pun Allah. Senes usaha ini pun piyambak.
kita usaha moyo-moyo yen tanpa karuniaipun Allah, yen tanpa isine Allah niku baru kita saged. Monggo kita lanjutaken manungipun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asyara lan awi isyara sapa al-musanifu Bahaya musannaf rahimahu muga-muga tambah rahmat sapa Allahu sapa Allah rahimahu muga-muga tambah rahmat ing bahaya musannaf sapa Allahu Gusti Allah Ta'ala hari maulur sapa Allah ila alamatin paring isyarah tondo tengger ya'rifu kang bisa weruh ya'rifu kang bisa weruh biha kelawan alamatin sopal ubadu sopal abdu kawula nafsahu ing awak dhewene abad famin alamati kaunihi mongko iku tetep setengah saking tondo tengere abad iku minal kisma ini rum dunduman al awwalaini kan karuni nuksono rojai utawi sudone pengarep-ngarep aerojaihi tegese sudone pengarep-ngarep fillahi ing dalem Allah Ta'ala hari maulur sapa Allah ayu dakhilahu yen to manjingake sapa Allah hu ing abad al jannata ing swarga
wa yunjiyahu lan nyelametake sapa Allah ing abad minal adzabi saking siksa. Hingga dalam ono sopo abad iku minal ubadi piro-piro ahli ibadah wa ayyu silahu lan yen to nekake sapa Allah ing abad ila matlubihi maring kang den tuntut di kelawan Allah ila matlubihi maring kang den tuntut ing Allah yakin tuntut ila matlubihi maring kang dituntut abad al-mutaqaddimi kang wis dhisik ingkana lamun ono sapa abad iku minal muridina piro-piro murid inda wujudi zalali nalikane wujude keblasan niki Ibnu Athaillah angsal isyarat dalam nyemerupi tanda seseorang niku termasuk bersandar di masa amal maupun boten. Nggih punika terbagi menjadi dua. Ingkang awal nggih punika sudone pengarep-ngarep. Sudone pengarep-ngarep berkurangnya harapan kepada Allah untuk dimasukkan ke surga dan dihindarkan dari dan diselamatkan dari siksa neraka. Ketika seseorang ahli badan itu terjerumus ke dalam dosa,
Manoilang salisaro asal pidodo bobele tiang niku bersandar dumateng amal salah setunggile tandane nggih punika yen tiang niku melakukan suatu perbuatan dosa, tiang niku berkurang harapan untuk yang pertama untuk niku wow, dimasukkan ke dalam surga dan diselamatkan dari siksa neraka. Terusipun yen sampun melampaui suatu perkara dosa, maksiat misalkan. Jangan niku sampun putus harapan. Somoi melampaui zina. Sampai melampaui zina pun merasa dirinya ini kino. Aduh, gak kira pantas wis mlebu surga. Jelas wis gak kira dikek oleh rahmat karo pangeran. Jelas wis lak ngene wis gak ibadah wis. Percuma ibadah gak kira terima, gak kira mlebu surga. Harapanku sing biyen gak kira terwujud dan ini. Tondo seseorang itu bersandar dumateng amal. Tiang niku sak sampunipun melampaui suatu perbuatan dosa, tiang niku merasa putus harapan, putus rahmat. Supe yang rahmatipun Allah, pengampunanipun Allah niku sangat luas, sangat besar. Tiang ingkang kados ngaten niki merupakan tiang ingkang bersandar dumateng amalipun. Terusipun yen diringkas bagi keterangan bahasan ngaos dalem niki, tiang ingkang bersandar dumateng amal nggih punika tiang ingkang supe kalian Allah, tiang ingkang melampaui suatu kesyirikan. Keranten bersandar dumateng amalipun, supe kalian la ilaha illallah, bahwa sesungguhnya tiada Tuhan selain Allah. Berarti tiada tempat bersandar berharap minta pertolongan selain Allah. Jelas yang tiang niku bersandar saling dipun Allah, berarti tiang niku ingkar dumateng la ilaha illallah. Berarti tiang niku tergolong syirik. Lan salah setunggile tanda seseorang niku termasuk bersandar dumateng amal niki wonten dua tanda seseorang niku bersandar dumateng amal. Ingkang salah setunggile ingkang nomor awal niki tiyang niku putus harapan ketika melakukan dosa, putus harapan untuk masuk surga, untuk diselamatkan dari siksa neraka, untuk diselamatkan dari siksanya Allah ketika tiyang niku sampun melampaui suatu dosa. Ingkang ciri ingkang nomor kalih ya napa niku dibahas minggu pertemuan bulan Ajeng. Saiki Joko sampeyan griya. Mugi-mugi ngaos dalu punika